Yo, saiki ngunggahne pelawake. Ayo kok Jamong atau Godril, pilihan sing ndi kok? Minger ndelok pelawak. Sugeng dalu bucange. Sugeng dalu Mas Gandu. Alhamdulillah sami lujeng bucange. Nggih, pangestunipun. Alhamdulillah. Ayo. Selamat malam Mbak Lembo. Oh alah, sik to. Kowe iki Wong pacakane iki ya blangkonan. Aku ya blangkonan kabeh blangkonan tegese wong Jawa. Jawa. Kowe iki ngomong mbok sing genah ngono lho. Iki ngene wong Jawa. Ha kleruku ning ndi tok kocoke? Lah kowe kaya nganggo bahasa Indonesia to. Ayo pembaruan ning kleruku ning ndi? Lho kleru ora kok kleru tegese iki kan keseniane Jawa. Ora-orane nggih sugeng dalu lho. Pantes to. Cobi kula tak tanglet Mak Cange. Lek basa Jawane bengi niku pripun? Sugeng dalu. Anu basa baya Jawa bangko. Alah. Alah. Ngene iki lho. Mas Gandu. Dalam. Agak rada ketirma uripe sithik ngene gua ya omong Jawa lali. Lah iya, basa Jawa. Lah basa Jawane selamat malam niku napa? Wilujeng dalu. Sugeng dalu. Sugeng dalu. Lelek selamat siang. Sugeng siang. Betul. Iki Sugeng siang. Klerune ning kono kuwi. Kok sok kleru kono? Lek bengi pancen sugeng dalu. Selamat siang. Anu sugeng dalu. Lah awan ki sugeng adu pitik. Kuwi sugeng sapa? Kumpul kula saya. Lambemu. Sugeng ki adikku panitiane sing nggawa dhuwit. Heh? Leh, masa? Kowe iso ora bayaran kowe kok. Kok iso sugeng adu pitik? Ampun Pak Wek. Lambemu tak pacul lho kowe engko to. Aja to. Tapi wong laki teko ae dipacul. Lelemu ngomong mbak sugeng adu pitik ku lho ngawur kowe. Maksude sugeng siang kuwi selamat siang ngono lho ndeng-gendeng. Sugeng adu pitik iki rumangsane bolomu apa piye? Lah bocah sing ngerti ra tau gelem ngomongi coba.
pinter kok dienggo pek dhewe. Wong kuwi ngomong basa Jawa sing apik tenan. Dadi kowe ben genah antarane Jawa karo ora kowe ben cetha. Macake lho delok sarwa putih, gawe blangkon kabeh. Roh ta, kuwi wong Jawa. Lah kowe iki repot Jawamu Jawa apa to jane kowe? Jawa Dwipa kok. Jane ya Jawa Dwipa. Ilmu tuwek. Ilmu apa? Dipa apa? Lho, Dipa negara. Lah negara apa? Negara Cina. Cina apa? Cina babah. Oh, babah apa? Bang ngene bang ngono urusanku. Ngono kuwi lek diarani wong Jawa. Tapi kula kok entuk kenugrahan Pak Kuthok rek. Masa? Nggih. Iki Kula kok entuk kenugrahan. Kanugrahan apa? Niki jane hajat niate napa hajat niate niku masyarakat pundi ta niki? Temurejo. Oh, desa Temurejo. Dusun Temurejo. Wow. Berarti niki sing enggak ada hajat dusun. Dusun. Dusun lho. Mpun ping pinten hajatan ngeten niki? 114. Wayangan niku. Wayangan. Puh. Lah njuk aku kok lagi iki. Lah, kowe ora ngerti sejarahe. Sejarahe piye? Mak Cange iki wis bolak-balik ndalang neng kene sejarahe sampai sakmono taun wayangan ki sebabe apa ngono kan ya gak. Sebabe apa? Mboten ngerti. Apa sebabe? Wah kecanda aku. Lah kok iso? Wong Temurejo masyarakat dusun Temurejo ki mbiyen babate ora penak direwangi keloro-loro prihatin ngumpulne kesadarane masyarakat niki. Kowe apa ngerti apa kowe wis lahir to, Dul? Lho kok ora lahir piye? Babate Temurejo mbiyen jek alas blegedhe kani aku ning kene. Mosok repot kowe iki ra melok bedil-bedilan biyen kok. Kowe melok berjuang kowe iki. Ya melok, lah sing bedil mbahmu sapa lek aku? Lho. Lah mosok sing bedil bangsane dhewe. Niki mbiyen direwangi prihatin. Ha terus Sithik mboko sithik nglumpukne dulur dijak rukunan terus akhirnya iso wayangan. Mulai setahun, 2 tahun, 3 tahun mulai teko. Nah, urung iso ngundang lawak, golek lawak sumbangan sik. Eleh. Ini di Maksudnya niku bertahap, mergo napa perjuangan. Terus akhirnya wis iso golek lawak sing rada murah. Terus saiki awake dhewe iki larang apa Saiki murah? wis kelakon ngundang lawak larang. Aku lek main kaya ngene iki tenan ra mikir dhuwit tenan aku Dul. Eleh. Telek. Tenan aku. Telek. Ngapunten bocah ngapunten nggih. Pak panitia tasik dereng delem niki nggih. Pak ngapunten Pak. Lek ngundang kula ping 10 sing nomor 11 mboten usah bayar Pak tenan. Goblok. Lah nyapa? Kira-kira kowe sing nomor 11 kita jek nutut apa ora kowe? Lho tak wehi bonus. Bajingan kadung nggawa DP ping 11 kowe mati. Cangkeme lek omong kok. Ya seneng lek nutut gak masalah. Tak wehi bonus kowe. Wong arek ketok tengerane nyawane sithik lha iki lho. Lah kok iso nyawane sithik lho. Tiang niku tengerane Mak Cange. Gampang mati tengerane pokok irunge bolongane ombo mesti sedang mati. Lambemu. Lho, angine boros. Lho wong iki lek irunge apa kuwi pesek ngene iki menakne sing wedok. Aku lho lek ngambung irung kenek lambe iso ngono. Tak kandhani. Aku saking tresnaku karo budaya ngapunten Mbak Dalang nggih. Aku iki elek-elek kan laris to Dalang kuwi. Nek winginane teko Blitar. Dadi kon golek dalang. Jeng ben Pak Sis Pak Gaib tak gawa ning Blitar ngapunten Mas nggih ya go mara dalang tok. Lah, Gesine nang kono iki mara dalang tok. Mara dalang. Nang kono ya ora nek wayange. Dadi ya kok takon mara ngono to. Kula entuk napa niku nugraha ping pisan niki wau diundang mriki. Ping pindhone malah aku mau diwelingi. Lek melingi piye? Aku engko medhun kok pentas, engko aku ki arepe dimiki karo Mama Loren. Kok iso arep dimiki karo Mama Loren iki lho. Tegese ajeng disusoni apa? Lah, kon balik kon mampir ngene Mama Loren kowe dikeki susune Mama Loren. Lha piye? Diweki susu. Susu ngono. Susu kuwi gak apik lho Dol ning mata. Lah kok iso? Lah sing apik ya ning dada. Tanang susu ning mata malah kaya tumor. Kutil lo kebacut. Tapi anu Mama Kutil kuwi pancen wis Mama Kutil. Sapa kuwi? Mama Loren. Lah iya Mama Loren kuwi. Mama Loren ki lek blonjo lho mboten imanan. Terus. Oh blonjo salak ngono. Lek ndelalahi. Heeh. Salak niki regane pinten? Pamane lek nduting piyong niku pinten? Lho, mergo
kok iso mak piyangi apa wonge seneng ndelok janger? Mergo wonge kreatif dan seneng berdandan mangkane ya awet enom. Mama Loren kuwi. Lah sini ki piyong. Berarti wonge seneng janger ngono. Heeh. Sing mak piyang kuwi apa? Mergo seneng berdandan. Oh gelange akeh. Delala dipameri karo bakule. Dipameri piye? Bakule maune merengut teh. Tibake. Bakule ganti mameri. Piye? Morong guyune bae kene patik tok. Kula matur nembah nun, Mama Loreni luar biasa lho. Tak omongi aja omong-omong lho. Dah, Lungono sik to, lungono. nek urung munggah aja muni. Enggak ora. Panitia rung nukok nyaku rokok lho Mama Loren wis nukokne kowe ora. Wis panitia lho urung lho keceprene lho aku. Loh, oh kowe ketinggalan. Lah kowe wis. Lah aku lho kan mau bako karo cengkeh. Buatan guyon Pak panitia guyon, gua tarakne, gua mau isin gitu kok tenan. Niki anu Mak Cange. Pripun? Niki kan anu napa niku? Bersih dusun nggih. Bersih dusun. Gak mungkin. Loh. Jelasnya ki bersih desa. Wong mau le sing sumetan apa kuwi? Sing ngomong kuwi apa? Sambutan. Gak iso. Yung sing sambutan Pak Lurah ya mesti ya bersih desa to. Sumben. Ning gak ngundang kowe. Gak gawe pelawak. Kur gawe pentul tok. Udan deres. Ora. Kowe tak kandhani ya, wayangan liyane bengi ki main kene mesti udan. Dek ngenane kuwi ya udan jadis ya ngono. Asu. Ampun, ora iki Pak Lurah aja nyelengi duit tok. Apa nyelengi ki ya. Mosok nyelengi kan biyen. Ngapunten ya Bu Cange nggih, Pripun? ngapunten. Kula jan melok seneng kepethuk sedulur Temurjo ya Allah, luar biasa. Ketok Biyen lek- ki dalane kene iki rung ngene iki, Dul. Saiki wis papingan, saiki delon kemajuane wadone wireng-ireng Mbak, bae. loh. Oh ayu-ayu. Lah iya manis-manis. Arep ngarani manis makmu ya angel ndun. Lah nyapa? Nyapa? Ya piye ta arepe mentolo piye ya Jali. Anak wis ketok sukses dadi pelawak kondang, duwite akeh. Iya no. Mbok njaluk tulung makmu lek dodol jamu to bose gantinen. Jian wis pedah wedok. Beda wedoke beda apa? Kadek kene tobose dawa sisih. Liwat keradenan aku marek golek wesi. Kowe ngino karo mbakku. Masuk kaya ngono lho bojone mbak kula Cina ngawure. Cina kowe ngawur. Ngapunten iki apa to iki kok cek? Iki apa to iki? Ngapunten Bu Cange. Pripun. Kula teko rada kasep sepurane sing gedhe ya Dul ya. Mergo tanggaku mati Dul. Gek mati. Urusane apa kowe teko kaset tangga mak? Layat to ora tahu layat kowe. Tanggaku ki mati ndelalah niku uripe kan sebatang kara to. Apa sebatang kara iki? Ora ndek dulur niku lho. Sebatang kara. Niki nenten. Bayi bahasa Indonesia Jawa sing apik ora iso to. Lho kuwi paribasan bahasa Indonesia dudu bahasa Jawa kok. Do blangkonan nek bahasa Indonesia sebatang kara. Ya wis manut kowe. Sebatang kara iki bahasane dijawokne sebatang blonceng. Goblok kowe. Terus. Ngapunten. Lah ndelalah tangga kula niku kan sebatang kara. Nggih to. Lah ora ndek dulur Dul, bareng wayahe ngedusi iki Dul, ngerti? Ora enek sing gelem mangku lho. Ngono kuwi piye kowe coba? Akhirnya ya ora enek sing wani. Lah kowe ngopo? Wedi. Kok kaya kowe bakal ra modar to? Aku gak mati to. Ngeten iki sing dikandakne wong sosial. Lah nyapa? Lah lek Tapi jenengan terangne. Wong anu Mas Gandu ki Ah. lek layat ki pencitraan asline. Pencitraan. Pencitraan asline. Pencitraan kowe. Karo promosi, kalau Mas Gandu pelawak ki, masih pelawak kondang, sosiale apik. layat ning lek kon mangku rawani Dul aku. Ya tapi nih ya, berarti lahir batine kirang nih. Kurang. Rawani mangku wong mati. Nggonku ki enek wong mati gak duwe sanak kadang, gak duwe dulur, gak duwe anak Mak Cange. Lah terus Niku wong ora duwe, terus paribasane mangane bendina mekur oleh pawehe teko wong liya. teko tangga-tangga ngono. Ah terus ki Lah ndelalah mati. bareng mati. Waya piye? mati niku kengken mangku do gak gelem. Ah terus Mergo wedi. mulane mati niku kan enten loro macem. Kok iso loro maksudnya piye iki? Mati ki enek mati anu apa jenenge soleh Soleh. karo mati kafir. Bo, maksudnya lek mati Jeru iki. Nggih. Nek soleh iki piye Dul? Mergo iso mbeleh.
Berarti matine wong sugih, mulane delok wong sugih lek mati sing layat lek akeh. Mergo embelih sapi. Lah sapi. Lah lek wong kafir. Lah wong melarat arepe layat paling paling ku serundeng. Sing layat kudu rapate akeh. Saiki. Lah terus kuwi piye lek nggonmu kuwi? Akhire kula ngalahi. Ayo. Dipangku wong. Oh. Nulungi manusia yang sudah menjadi mayat, awake dhewe nulungi yang terakhir kali lho. Terus kula pangku, kula teng-tengah ngriki golekne kula batur. Kowe teng-tengah. Berarti mangku bokonge. Kula teng-tengah. Terus. Kula ngono wong wedok-wedok, ayo padha didusi. Aja padha isin, aja padha gengsi. Ilinga kowe besok bakal mati, kowe ora bakal budal dhewe. Jos tenan kowe. Tak seneni no. Kok koyo ngono kowe iki dadi opo to? Lah aku kan genge to. Mosok layate geng-gengan lho. Kula niki jujur nggih, lek nek wong mati niku nek kuping kula krungu, mripat kula roh mesti layat. Kuwi lek enek wong mati, lek gak enek wong mati. Golek. Ngono kuwi ora. Lah, mantun ngoten niku, ayo padha digrujuki. Wih, wong wedoke do ngrujuki ngono. Terus delala jenenge Yusemi rada ngladik. Lah piye Yusemi iki piye? Katik rondo wis. Terus. Lah maru ngosoki ngene. Wis gak duwe wikih wong iki. Wis ora gila ora piye. Terus bareng ngosoki niku lek kok mbisiki teng kuping kula. Lek mbisiki piye? Pendul. Napa? Wong lanang ki lek mati tibake anune gak mati. Jare Yusemi. Lah terus kowe piye? Yo panggang ngosoki tak ngomongi to. Goblok. Mati kuwi tekku. Oh, berarti kleru sing dikosok kuwi tekmu. Isin terus. Kowe kuwirangan lho, Dul. Teng layatan wong akeh ngene. Kowe yo mung meneng ae ngono tok piye? Aku ngempet du. Terus. Raiku wis kaya dibeset ke. Akhire terus piye? Titen ono. Aku kowe ora duwe dendam karo sing dendam to. Iya terus. Mayit engko lek marek dirupaka mari titen ono. Akhire piye? Akhire mayit kula beto mlebu. Terus. Nah, marek ngonten kan terus mayit di napa nggen biasa kan di neng bolong-bolongan ros-rosan niku di kapas dipupuki. Pupuki apa? Unde-unde. Masak borongan wae. Lek sampe pupuki unde-unde gak teng glundung. Kalau napa kapas? Pedak kapas. Pedas kapas. Pedas kapas. Kapasan. Kapasan. Pedas sepas. Pedak kapas. Kapas. Terus. Empuk-empuk ngono. Marek ngono ra terus di buntel nggih. Karo apa? Godhong gedang. Mayit ta dibuntel godhong gedang lho. Kan nggih lontrong nggih. Lah lawon kain mori. Mari ngono. Ngoten terus kula taleni. Piro? Piro? 9. Akeh men to, Dul. Lah aturane genaleni makmu. Lah. Telu ki ngesor tengah dhuwur. Lahir, urip, mati. Bojan. Paling kok mari ngono ditaleni. Bocah niki nek mboten didunungne jeng kan mulangan kuwi. Aduh. Wis mulang bocah niki padha karo mulang bayi niki. Mari ngono ditaleni. Mantun taleni terus ditaleni karo apa kuwi? Bendrat wong anu awet to ya apa jenenge kain. Oh kain tak ngerti karo bendrat tenan. Lah kok ndelalah macange. Mari ngono ngen kula niku masyarakat urung kuat tuku ambulan. Lah terus ya pemukiman masyarakate karo nggen kuburan ki adoh. Oh ngono. Kan gawe gledekan. Oh digawane gledekan mayit diangkat. Gledekan sing ngarepe rodane gedhi loro mburi sitok sing ngenggokne kae. Oh iya umum. Terus marek ngono tak tumpangne kono. Tumpangne apa mayite? Tak tumpangne gledekan terus apa sawure kuwi tak kek nang wetenge ngene. Mayit. Ora nek sing gelem nyawur kok. Berarti sing nyawur ya kok sing mati mau ora duwe. Iya lah terus. Aku kan genge. Iya. Layate geng-gengan. Marek ngono tak surung. Kok surung? Ento kira-kira Mas Andi pasar nggonku. Cegat arek cilik loro. Piye? Lek tuku jagung rebus. Mayit to jagung rebus. Ndasmu ki mayit iki aku. Kowe ya karo nyawur ngono, Dul. Karo nyawur nyambi. Lek duwike 1000, 2000 no. Ayo sebar-sebarke kuwi geng ibadah ben jupuki cah cilik-cilik. Lah lek duwike 10.000, 20.000. Tak saki. Iki maling. Aku akhir mulai layaknya mesti kadang untuk swidak 70. Sik to, apa kira-kira ra badok-badok nek ra malang mangan dhuwit sawuran kowe ya? Tahu layat balik nggowo selawe bojoku ngamuk. Lah nyapa? Biasa untuk swidak kur untuk selawe. Bojomu ki ya bajigur. Nggih. Gledekan niku kula surung. Bareng mok surung kejamnya masyarakat yang kurang bersatu.
Ya iki jenenge son. Awake dhewe diundang rene pisan nek sing nyalai. Lah, kowe kok jerumen. Kik ngono kuwi. Lah, mantun ngoten kula nyurung anu gledekan to Mak Jang. Terus Lah kok masyarakat pelayatmu sing ngetutne ning mburi iki. Lah kok do menggok balik ning omahe dhewe-dhewe. Terus Mboten melok ngetutne. Weh, nelongsone mayit engko piye? lah terus sing ngeterne ning kuburan sapa, Trul? Marek ngono ngeter mulai kae. Cek. Ayo. Lho, wis ngene iki lho. Lah, Ini digawe wong ngono. hit Sithik-sithik ra gawe wong gawe. Marek ngono ki aku budal. Bareng budal. Kok untunge nek arek loro ki ngetutne kula. Wis ayo rek, engko ngewangi junjung. Oh ngono. Lah arek loro ki ndelalake ketoke nglior-nglior mendem. Arek loro ki mendem. Mendem. Kok kowe ngerti? Lah ngerti piye wong ngombene ya karo aku e. Wih, alah. wis ayo rek melok arek. Terus. Aku wis nginti keng. Lah kok tak toleki arek iki ngletak ning mbok jajal. Terus. Mayit engko lho nasibe piye timbang selak nape. Nape iki bocah? Selak ora ndang dibunga. Akhirnya tak gowo ning Ning liang. pemakaman. neng bang Ning bang digadekne. Pemakaman. Terus. Lah iki engko ngedukne piye tak cedhekne ning joglangan iki ngedukne aku ya ora iso to, Dik. Mau angkat dhewe kepleset malah kecemplung kowe. Ember sawur tak dukne. Alon-alon. Duwite tak jupuki. Terus mau buka. Ijo-ijo kae, ijo-ijo. Kowe urung-urung marane. Kain ijo nek tulisane Arab to. Kowe wacane piye? Ora to? Yang tidak berkepentingan dilarang masuk. Matamu kuwi. Kok iso yang tidak berkepentingan dilarang masuk lho. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Kese sing penting ya mayat tok kuwi lho. Iya. Nah, mari ngono mau buka seret. Terus mayite terus iki piye carane lek ku ngedukne? mok bopong gak kuat. Gak kuat. Akhire. Joglangan tak cedhekne tak jomplangne jeluk ngono. Mayite nyemplung. Pas ndase dhisik mak. Lah terus Ngono ki iso mayite ngono. Pentul asu. masa mayit iso ngelokne. Aku layat seprono-seprene diasok-asokne mayit pisan kuwi ya. Lah terus Marang ngono ki wis meneng gak usah berisik aku. gak usah berisik. Oh, Mah Cup. Terus tak uruki karo apa? onde-onde. Weh, akeh no. Karo lemah. Oh iya terus. Tak uruki karo lemah tak idek-idek ngono jane keplepeken. Lah terus Lho aja banter-banter. mayit iso omong. Wis meneng. Kowe ora usah ngomong karo aku, kowe bakal petuk nang nangkir. Alah. Petuk. Susunan makir. Alah, malaikat. Kon laki-laki. Alah lek ora ngerti rasa omong ngono kuwi. Mari kita ora usah omong ae, mari iki kepethuk malaikat muncar mancir. Kae lho jere Pak Mudin kae pokoke. Mungkar nakir. Nah, wis meneng. Kula balik. Lho kok balik piye to? Ya aku selak dendam karo semi. Lah kowe iki lek urung mari lah mung ngrupaka. Urung mari. Lah urung mok kei maesan, urung mok kowe patokan lho. Loh, sikile sing jengatmu tak ge paesan. Ketengeran. Masalah lah diadal-adal kirik engko. Kula selak uwisin karo nganu Semi mau. Akhirnya semi mok parani. Tak parani ning omahe jawane lawange gak wani buka. Nih, balik. Mok totok lawange. Mung anu piye? Mi, metu ah. Metu ah. Lawange mok totok lho. Tok-tok. No. Tak totok kok gak muni. Sebabe. Lawange gedhe kok. Lah unine piye? Bok. Nih, alah Mi kok ya nemen-nemen semi gitu. Metu ah. Nah, terus. Aku pangga isin delok wong akeh. Akhirnya semi ya metu tenan. Metu iki jawane isin wedi. Terus. Aku langsung tak papak. Ayo dikoksoi neh. Lah. Kok malah nada. Lah piye waktu kuwi pas sejuk dingin-dingin empeng. Kowe ki Maksud kula ngeten lho Mak Cange. Masyarakat ki lek pancen gelem layat, khususnya ya kudu gelem. Sing lahir karo batine ki sing tenanan ngoten. rukun kuwi penting. Ngapunten Mak Cange. Pak Pentul niki omah-omah karo bojone urung tau lho tukaran. Kowe ora tau tukaran belas jajal karo bojomu. Urung tau kok nesu ngono ora tau. jere sapa Mane tukarane dudohne wong ya ngopo. Gak tau nesu gak tau tukaran wedol. Tuh tangga tunggal gedhek ora tau krungu kok Pentuli gembrak. Lah kowe lek nesu karo bojomu no piye? Ya pokoke angger bojo tak tekek wis. Mati. Lho timbangane gembrak sing penting gak ruwanu wong lak wis. Lambemu. Kowe ki to, kowe omah-omah karo bojomu wis pirang taun? Anakmu iki pira to dol janjane? Aku ki gak sembiyan salah golek guru. Kok Salah golek guru. Aku mbiyane biacok wong teyel.
Ketoke kena. Terus Tapi gak kena. Wong aku duwe lembu sekilan. we Gak mene. Umpama arep mbacok lambemu kurang sakilan gak kena to. Ketoke kena. Padahal Gak kena kurang sekilan. Makanya aku sampai 22 tahun gak ndek anak aku. lho nyapa Loh, apa gak kurang sakilan? Ketoke kena, ning kurang sakilan. lambemu Lah akhirnya bojoku terus murun sik to. Terus lah bojomu berarti jarene aku mau ki tekon. Aku kan dolan rono to. Jare bojomu gak penak to, Dul. matamu. Mambengi jek penak kowe. Aja-aja kowe malah marek ngincipi kowe. Sik to. Ayo, Apa to, Dul iki? kok iso bojoku gak penak iki lho. Gak maksudnya bojomu ini greges ora penak ngono to. Wah, wae. Heeh, anggit ku apane Anggit kula. Aku ngerti lho karo keadaan omahmu. Aku moro nggono omahmu, heeh to. Isuk-isuk aku moro nggonamu. Kok enek wong ireng iki sapa to Dul ireng ning buritan? Bapak, Masa aku bapakmu? moro tuwa. Suale ireng ya? Ndre wong tuwek. Lambine ireng? Ya wong tuwek ya. Masalah enek sungune lho. Lho kebo kuwi. Rumah samu lek moro tuaku kebo sing tak rabi gudel. Tenan Dul. Aku mbayangne umpama bojoku gudel mendino lek ngeruki letong. Aku ngerti. Kero dhewe letong, apa ta letong? Letongnya apa? Nek didulet mblotong. Aku ngerti lek kuwi bapakmu Dul. Tak tekok nyawa Del. Ora enek tak kerogohne dhuwit to. Tak wis 50.000. Nyoh dia tuku mbako aku ngono. Nyoh dia tuku mbako. Wah, oloman men. Aku ngerti lek kuwi bapake kanca. Wis ora tak anggap sapa-sapa, tak anggap bapakku dhewe. Eling-eling bapake kanca. Kuwi jenenge wong sosial. Rungokno. Ngoten iki kula, Pak Jange. Anakmu ngono to sing suwal putih, lambe putih, anakmu ta? Gulune dawa? Lho banyak kuwi. Tol kuwi lho. Anakku banyak tak rabi babone mentok. Apa ning ndi? Babane mentok aku mbayangne. Piye? Ge mentok lek marek nelek. Tak tekoni. Apa ning ndi, Nduk? Sekolah, Po. Nyelakan, Po. Tak rogohne dhuwit tol moro nyoh 100.000 gawe sangu sekolah aku ngono. Matur nuwun, lemah teles sing bales lemah. Anu piye? Piye kae? Lemah teles Gusti Allah sing bales. Aku ngerti lek kuwi anakmu, ora tak anggap sapa-sapa, tak anggap anakku dhewe. Eling-eling Anake kanca. kanca. Bareng arep balik itu tanganku kok ya nyelintis. Wong kamarmu ya ora enek lawange. Kula ngene iki lho bicange sreting kok roh bojomu matang-matang lho, Dul. Wis bojoku matang-matang. Tak tekoki. Kowe mbayangne bojoku matang-matang. Sirahe lho dikeki anduk cilik kei banyu templekne ngono kuwi lho. Oh, mumet. Taling ora ro. Mung mbok sirah mbok anduk mbok apa ngono putih ngono. Goblok kuwi kathok. Tak Oh, tekoni. bojoku anduk karo kathok ambone ya padha. Tak tekoni. Nyapa Mbak? Aku yang ngono. Gak enek. Alah, mau tak dudutne 200.000. Nyoh, aku yang ngono. Aku ngerti lek kuwi bojomu. Wis ora tak anggap sapa-sapa, tak anggap bojoku dhewe. Eling-eling. Matamu suwek. Lah, kok nesu lho. Anak karo bapak mbok eling-eling karepmu. Lah nyapa? Bojo mbok eling-eling diluk-diluk pramanak kok. Ngono kok nesu lho. Lah kowe dhewe lek umpama bojomu tak eling-eling. Ora kira nesu. Aku pas nggonmu. Heeh. Pedhok wong rambutnya kriting. Lah kuwi. Kelamine kuning. Iya ya kuwi. Lah, kuwi sapa? Mok wae dhuwit. Tak wae dhuwit. Piro? 200. Wah, ya kuwi bojone Pak Yatno. Ya, yo wah. Tanggaku ngarep omah kuwi. Wis kadung, Nduk. Tak wae dhuwit Pira? 200. Matur nuwun. Setelah tak anggap sapa-sapa tak anggap bojone Pak Yatno. Iya. Matur nuwun beneh kowe ya. Lah lah aku arepe balik lah, pedhok arek nggae legging. Legging. Ya. Terus Kaosan putih. Pak Asal putih. Rambutnya diseset. Ya kuwi. Tak wae dhuwit. Pira? 6 juta. Mau wae dhuwit 6 juta. Wah, ngerti. Bojone Pak Tarno. Bojone Pak Tarno. Tan omahku pas. Alhamdulillah, Nduk. Wis ora mau anggap sapa-sapa. Tak anggap bojone Pak Tarno. Eling-eling. Bojone Pak Tarno. Iya, matur nuwun, Dul. Bojomu neng ndi? Tak delikne. Kok ora dipateni pisan? Lah nyapa? Bojone wong dieling-eling, bojone dekne. Ngapunten, ngapunten. Aku jane ngrungokne wayange kejor iki suarane ra patek menakmu sapa ta? Mbok yo belajar bojone Pak Pentul.
Pak Pendul. Lah pen bojoku ki nyinden biyen nyinden apa ora ketok disawang wong ngenten iki ya. Lho piye? Penonton ya ora ketok disawang nyawang bojoku. Apa? Lah bojoku nyinden golongane demit e. Kaya lah dikonokne malah kenek. Terus mik tambane jintos. Bojomu ki kadang suarane ngapunten lho mboten ngenyek lho Bu nggih, ngapunten lho. Bojomu kadang-kadang kok suarane penak los dawa, kadang-kadang kok suarane cekak. Ngono kuwi sinden piye to ngono kuwi? Kae wis suarane cekak kae kathoke kesiseten. Oleh suarane Bojoku kurang ajar wong kathok iso taline tugulan ban. berarti lek suarane gak teko kae. Ngono iki jawane iki iso ge variasi iso dope diketekne. Berarti lek suarane gak teko mergo Kathoke kesiseten. lah lek pas suarane penak ngono kae. Kae pas gak kathokan dadi lolos. Mosok sinden pas ra katokan. Apik nek ngene. Dalem. Mas Gandu, Mas Pentul. Nggih. Ngapunten. Janj. Lek mabuk ning isor Mas. Mas aku panitia, Mas. Oh iya iya. Ngoten niku lho. Mas Pentul, Mas Gandu. Nggih. Niku Mama Loren nyuwun jambu alas. Oh ngoten. Tuh. Mama Loren niku kang ngendi to? Jangkrik. Ora lho pedhok wonge cangkemmu malah mangan. Pedhok wonge lak au. Mama Loren sing niku apa lagu? Lagune napa Pak? Jambu alas. Jambalas. Sakniki napa benjing? Oh, alas. Jaluke somben jange. Ngono kok dadak takon iki lho. Dibawani napa mboten? Mama Loren niku nggih tumut nyengkuyung lan dukung acara niki Nggih, lho. nggih. Panjene Malah Mama. sore wau ature sampun yatiman. Oh, Yatiman gitu. Omong apa? Melok nyantuni anak yatim sepatu. Yatiman Yatim apa? Yatim Piatu. lah nggih. Sepatu. Santiman. Nggih. Alah. Sik to lambemu ki mangap. Raumes. Nyapa? Opong katut anyes kok. Ngomong ae ora genah. Lagune Jambalas nggih, Bu. Dibawani napa mboten? Oh nggih. Mas Gandu, Jambu alas yo ngunggane. milih sinden. Oke no. Edes. Oh, enten sing jenenge bedes. Mbak Desi kok bedes. Lah nyeluke kok des ngono. Lah jenenge Desi kok menjelek si ngono ya. Oh, nggih. Monggo. Seprat. Apa? Set Napa niku nggih? Sefot. Arek-arek. Spot. Seprat. Apa? Enek Basuki. Kuwi jane rumah sakku karo Basuki apa musuh to? Mbak Basuki, aku arek masak. Sik Bas, tak swamplok ngono to. Basuki arek harmonis ora kaya Basuki. Karo bojone ning ndi ae mesti gijak, gak ya mesti ketok harmonis to. Kuwi ora mergo harmonis. Lah nyapa? Cah loro pancen rada gendenge kok. Wis saiki harmonis piye jenenge ngopi ning pinggir dalan iso rangkul-rangkulan ora padha gendenge kok. Lah padune meri, Pengen. padune pengen ya. Alah. Wis enek Mama Loren. Ais. Gak lho. Aku dijanjeni neng kok arep disusoni kuwi ayem kowe. Dikei susu beruang. Monggo, Mbak. Ayo Mbak Desi. Aku jen wedi pola jenen. Apa paku? Landep. Loh. Hei. Niki wau napa penggemar Nggih. wayang kulit paguyuban saking pundi saking Cendana Pak Antok Group nggih ngrawuh. Oh, Sugeng Rawuh. Oh, nggih, Sugeng Rawuh. Pak Anto, sak rombongan Sugeng Dalu, Sugeng Lenggah, Sugeng Sugeng adu pitik. miarsaken. Wis Terus pangkas Sugeng. nih. Sinten? Sebelumnya ada permintaan. Nanti mohon dilayani. Salam saka Pak Kadus. Kok Pak Pak Kadus. Kadus. Joko Triyono. Oh, nggih. Mengko pentul dikon jaran. Astagfirullahaladzim. Pak, ngapunten Pak Kadus, jenengan mboten ngerti to, kok saka jaranan itu haram. Bela jaranan haram kok kancamu mbok gerakne jak ngamen.
Lo tak nyopo sinden kuwi nyapa to. Assalamualaikum salam. Nih. Oh, sik iki mikir Gawe mikunya. Aja. Nyapa? Alah bujel. Ya tak sambung paralon. Assalamualaikum salam. Waalaikumsalam, Mas. Aneh to, Dul? Aneh to, Dul? Assalamualaikum salam iso jawab deh. Entra iki turunane demit. Assalamualaikum salam iki nyeluk demit. Mosok. Nyeluk golongane danyak. Ora ngerti aku. Assalamualaikum salam ora nyari. Waalaikumsalam. Mbak Desi. Nggih, pripun iki, Mas? Rada ngati-ngati nggih, Mbak. Lah napa? Nggih. Mantun. Kowe marek tiba to? Heeh. Lah iki lho marek tiba lho, Dul. Lah napa? Lah dodone iku lho abuh. Iki ora tiba. Lah nyapa? Marek pijet jarem. Yang gue tak pijetan neh. Masa jareme sampe sakmono. Mbak Desi ngapunten nderek tetepungan. Mbak Desi menika asli kelahiran pundi to? Kula. Nggih. Kelahiran Banyuwangi. Gendeng arek iki. Lah Arek iki piye to? gendeng. Lah aku lho lahir kok mbokku. Lah lek iki lahir kok Banyuwangi iki lho. Lah aja meletek teko patung kuda kae. Patung kuda kae. Pangapunten Mbak Kuda. Mbak Kuda. Mbak Desi. Nggih, pripun, Mas? Aku lek jejer cahayu jan. Gandeng kita asline Piye? arepe. Kita asline. Ngono, Des. Apa? Kalau Piye? ngono kok niki nganu macange umpama kelakon. Nyapa? Desi iki kok dadi bojone Haji. Kowe akan menyesal seumur hidup. Lah nyapa? Lah piye nyapa, Mas? Masih mbok ngono ya kon undut-undut. Kurang ngerti. Kan mekur mercing lho. Kowe rondas kuro. Kowe ora ngerti, sing ora ngerti kowe. Wis tak sambung karo pipa. Rumahmu gorong-gorong. Ngapunten Mbak Gorong-gorong, ora usah gerungokne. Kok iso Mbak Mbak gorong-gorong? Desi. Wong kok ayune kaya ngene peh ya wah. Kudu yo. Wis kita asline. Lah. Nyanyi nggih, Mbak. Biasa nyanyi teng pentas to? Lah, Dan endi? pulam lele, Mas. Kowe iki aku ki takon karo pesinden kowe. Delok nek sampe artis nyanyi ning pulam lele ngeraine bladus. Bladok lele tak kok goblok. Anu. Jenenge artis ning ndi nyanyi pentase Sagi. Pentase Saki ya. Ngapunten, Mbak. Ora usah rokokan watuk ngono. Ngene Mas Gandu, aku jane ngene lho. Kula niki lek ndalang terus lawake pentul gandu. Niku kula komah iki awak kula niku lara kabeh. Oh, nggih. Gulu niki kerih. Oh, kerih iki. Melok lek guyu kekel. Makane tuku mbako sing kidul lembong lho. Pesih. Aku Pedalang kok rokokane mbakku lho. Pangapunten, Mbak. Dalang. Ki anake sapa kuwi? Jerame nang golek pangan. cangkemmu lho. Bocah nangis mbok getak-getak. Oh, arek ngemik. Ayo langsung dicepot karo mboke lho. Sing sisi aku yu. Lho, Timbang ngemik Mama Lore. enggak ngemik sama lho. Mama Lore engko. Ora rayu, lah ngono nesu purik balik tenan. Kamu mbok semantani lho. Mer cepet mer mapok. Arep mlungu. Mbak Desi, mengke lek nyanyi kan kalih joget to? Nggih. Enggak no. Lah piye? Terus Nyanyi karo ngemi anak bajul. Lho, sesuk sidone Surabaya to? Apa? Lho, ngemi anak bajul. Ning kebun binatang. Ya aku sik to. Aku mbok nyelot wae malah seneng mie. Monggo Mbak Bajul. Mbak Bajul. Terima kasih. Terus Mbak. panyuwunan saking Bapak Kadus. Nggih. Mas Pentul kon dadi jaran. Vokal dalang sampean tekek monitor vokal dalang. Penistaan. Piye? Penistaan. Kok penistaan? Piye to, Dul? Masa aku kiai konjaran. Kowe lho gek kiyaine opo? Loh, kowe iki ora aku ki bojoku kok lho lek subuh kowe adang. Wah, lha wong wedok kok adan. Adang. Kowe Sik Mas. Nggih. Kula niku kok mendengar isu yang tidak sedap tentang sampean. Kula napa Pak Pentul? Mas Pentul, Pripun? Mas Gandui, Wah, kabarnya selalu baik. Batos domong ya. Ngeten, jenengan kok disiriki karo tangga.
dinesoni karo tangga perkara mangan. Sampean mangan karo bojone kok tanggane sampai pegel niku apa to perkarane? tapi apa? Kok sapa mangan bojomu? Apa pamer? Apa piye? Ranggumun majune jaman iki saya maju saya maju. Diklarifikasi. Menungso iki saya anu batine cekak. Lho lah nyapa to Dul? Ya sing sabar to. Ora usah tukaran to karo tangga. Innallaha ma'asobirin. Maksudnya wong sabar kuwi diteki kancane Mas. kowe ngasenengmu nggih patwa ngawur. Sapa sing sabar kekasih Gusti Allah? Wong anak wong ndek perkara kon marek nyelesaikan karo wong kuwi apa wae kuwi ya. Kuwi kudune diselesaikan dengan apa kuwi sabar. Lah arep tak rampungne tak selesaikan karo sabar lho, sabar dhewe ya mendem perkara diuber bermekar lho. Sabar sapa to iki? Sabar Banyuwangi. Artine ora kudu taso ngawur kowe. Kowe lek diomongi. Artine lek kowe duwe masalah tukaran karo tangga, kuwi balaslah dengan lemah lembut. Lho tau tak balas lemah lembut kok malah wonge klilipen ya. Karo lebu. Ancene angel kok. Kula niki kan nggih wong karo bojo niku mangan kin mbuh mangan lawuh enak mbuh mboten niku pancen anu kula selalu harmonis nggih. Nah, aku pas mangan nang emperan ngono lho. Oh, terus. Lawuh jangan kacang. Terus. Kacang-kacang sing putih niku. Oh, kuwi jadi seriwet. Nah, lah aku mangan lho kok tangga liwat ngarepane mbek plerak-plerok kaya duwe badokan dhewe ngene iki jajan. Tanggamu nesu. Lah wong lek iri. Lah kok iso nesu kaya ngono ki nyapa to, Dul? Jawane iki dhek iki nesu ora trima mergo kacange dipeki bojoku. Dadi aduh. Lah trek bojomu maling. Lho, untung-untungan lho bojoku gelem kreatif. Kreatif apa nyolong kok kreatif? Lah timbang rene sing nyolong. Berarti kuwi kleru. Lah sing kleru sing ya bojomu kuwi. Jelas sing duwe anu to. Lah sing kleru ya bojomu. Lah iya. Loh, lah iya. Saiki ana wong mangan lho gak. Oh aku ya ora nyemontor rapiye kok. Lho mosok perkara sing mbok pangan, sing mergo mbok pangan kuwi barang colongan rek tanggamu kuwi. Tapi ana wong mangan aja disemontor. Lho lek sementane mergo nyolong. Dadi nyolong Lho bojomu. Lah tapi rasa berarti bojomu keliru. Lah iya. Loh lah iya. Kuwi ku tak jak omong-omongan. Nesu. Ait. Wah atase gandu lho. Kowe ora ngerti lek jenenge. Kowe gak tau maca surat kabar. Kabar. Tung curah jati nek bayi mati sapa sing mateni iki lho. Sumber asli bayi mati. Sing mateni sapa? Lho. Jatirjo bayi mati. Sapa sing mateni? Iki lho. Gak kok bayi tok to mati. Mateni sing tuwek rawani aku. Alah, kowe iki nyapa to? Ulek aku. Wah, aku ora wong lemu kaya piye. Delok Mama Lorek lho. Engko kurang wayahe. Mama Lorek ndasmu. Mama Lorek no Mama Lorek. Iya, aku wis bener barang. Terus niki lagune repot napa malih? Napa niku wau? Sing di Anu permintaane. jaranan. Kali kotang. Kok dadak dibaleni. Apa? Kali kotang. Nggih. Jaranan niki kira-kira sak anu tenanan apa randu? Lah nggih, engko kei jaranan wong-wong balik. Lho penyunan iki lho. Kok ngenyang to? Pak Wo, ning Pak Wone. Napa nyuwun jaranan saestu to, Wo? Halo nggih kalau. Masa lambene Pak Wo wedok. Nggih. Kaya sing muni nggih kaya barang ra ketok to, Nduk. Yo, alah. Eleng-eleng dijak pisan sok ben dijak neh, Nduk. Ono asline wis tak penging lho, ora usah geng lawak-lawakan ge opo lho. Lah yo kuwi lek hitungan duit. Lek hitungan mulai saulan ndek ngenane nek dadekne jedhek wingi yo. Heh? Ya kuwi. Sawer ndasmu ya iki sanguku kok. Kowe pengen tak kepruk ndasmu apa piye? Sing ndengi wis kowe goblok. Kowe apa aku? Kowe. Genah kowe sing nampani no. Sesuk wayah bayar mekar. Kowe cacile gak pareng nyekel dhuwit. Ayo. Ora tuku dhuwit senengane jajan ayo. Ora apa-apa. Cekel-cekelen aku lek perkara dhuwit lek sing nyekel kowe aku malah aman. Sebabnya apa Mas Gan? Alah wayah digotete gak enek apa-apa. Sebabnya? Entek dhisik aku. Makane aku lek job sing nampa aku nek jon gelo. Lah nyapa? Enteke ning aku.
bar karek nyarutang kok. Kuwi engko parak subuh mesti bingungi. Matamu. Ning di duitmu, ning di duitmu. Sing goleki. Lek duit wis dibayarne kancane ditekok-tekokne. Wong dhek wis ora uman ber. Lah aku mikir kok aku mulai gak nggawa. Ais. Acak rek. Oh Sunan, macak kalau Sunan Ketruk. Anu Mas bukane, Mas. Anu, Dupa. repot ora ngerti Jawa. Buka ira. Nek tok tok. Wo terbuka. Kowe kirek kowe. Gak ngene Mas Kandu. Dalem. Jenenge Mas Pentul ki aku ki ning panggung yo guyu, ora ning panggung ketemu ning omah ki yo guyu. Mergo jenengan stres. Aku lho. Sik to. Sik to. Nggih. Aku ki kancane. Lho anake ki loro bapake lho guyu-guyu setengah kilo. Lah nggih. Anake Pentul ki Jenengan nggih guyu pisan. lho piye? Lah ya tenan to iki. Nah, bebayani. Tak samblok dasu iki. Lah aja meneh kok dhek lho Ndu. Elek sampean gak sahitungan karo gandu aku. Yo aku dhewe kadang ning dalan yo guyu. Mau tak mengi Pak Dalang menyeng teng Blitar moro dalang gelem ora apa-apa wis batinku. Ya budal lho. Trek ranjingan iki. Ngengkel Mas Pentul, sok ben sampean golek gandengan liya aja iki. mati. Loh. Ngejak gimana modara? Mati. Ndu. Kowe iki wis mulai somben nih masa aktifmu entek. Ora iso wis tak Kowe wayahe memperpanjang. wis terus tak gawe ning LKMD lho. Ayo Mas, gawekne buka celuk. Buka celuk ki piye? Sing ngaten, sampeyan dalang ya ora roh buka celuk iki. Ndang buka celuk. Hei. Apa? Angklope mung ndi? Lah lek tenan. Lah sik Yamin wis bingung. Aku subuh tansah bingungi. Lah jatuh ora tak weni sik ki mau. Gawa Mangklemu. Lek jeblok tenan kowe ngicu. Iki lho. Iki nyapa to Pret mbok wehne iki Pret. Biar mekar. Oh iya. Pelawak kondang kok mekar ting telecek. Mbok aku demongi bojoku wis sisi gregetne lho. Lah nyapa? Kok dayok saya oke. Tibake. Angger anu no permisi. Sapa wi? Tak sauri. Monggo napa? Paket. Mosok bojomu gua yo ngerti paket barang to. Lah jawane melok-melok bisnis kulaan kathok dijajali malah ratanyu. Lah sebabe. Molor. Loh, sik to. Jane aku genahke kathoke Kesedingane mbok iki lho. ngawur. Mbok iki ora gedhe to. Asline umur sakmene. Cuma lek arep biasa dikebut-kebutne. Gawe martabak. Nek mbok iki pesen sing mereke Sony ya. Lambemu. Monggo Mas, buka celuk Mas. Wala Pak. Wong buka celuk ki buka karo lambe ya. Mama nanti Mama. Mama Iki sop. aku jaran lho, engko setane kira-kira sampean gelem ngemiki gelem ngamung gambui apa ora, Mak? Heeh, Mak. Ora usah dipecane lho, Mak. Alah wong lek ning dhuwit kaya ngiyip to. Sorry. Ora, maksude lek ijo to abang iki kan positife nang aku. Lelek 5.000-an iki entek ning cilok. Oh iya. Empane tangga-tanggane kuwi yang gluweket lho, tanggane Mama Loren iki. Apa nggo cah cilik dicedhekne engko kono. Ya ge jajan anakmu. Nah, mari ngono Brandon teko neh, nggo anake sapa neh. Ya ge jajan anakmu. Dintekne cah. Monggo Pak. Wan, sapa? Sapa? Emet. Oh Pak Narto. Dengok tiwas. Oh Mas Narto. Nggih. Mas aku malih enom, malih manis, malih ganteng ngono Mas. Mboten rubuh Mas nggih. Jajan. Lek mabuk ning ngisor Mas. Waduh Pak Wo. Oh iya. Ya. Dah. Diantem dulur iki rawani kok dalang. Mbak, sak meten nggih. Anu ya betul dulu. Bas ora usah melok-melok bas ngaku-ngaku ya betul. Tak. Monggo sindene mawon. Oh, buka ngri kamu. Monggo.
Nyapa to pendile grayai. As. Awas. Awas. Pas. Sik dol. Barongane arep munggah lho. Kuwi leang-leong. Nggih, matur nembah nuwun. Peh kuwi mesti dalange ora kuwi nggo. Yakin dalange ora kuwi nggo. Aduh. Kabeh ngono. Nyapa to, Dul? Kaleh lek diitung ya. Bojone nesu lek wis tedoke kok wae. Biasane sing lanang terus nyapa bojoku kok diwehi ngono. Dalange jelas diwehi iki kok, akeh dhewe iki kok. Dalange sing abang-abang kuwi kok mesti. Oh iya. Ya. Kuwi dalange mesti sak bendel kuwi kok. Sapa milihan ta? Cacah sik. Kok ya ngerti sing ganteng-ganteng lho apa ya. Ayo, kok ya roh ngono. Dadi nek kagok alhamdulillah. Lah niku bojone loro niku, Bu. Kok sampean wae to? Iki bu sing omah nesu lho. Apa? Cangkemmu kok iki rasa wedo iki yoga iki anak yatim kabeh. Ya. Iya. Beli uyah juga enggak apa-apa kok, Bu. Ngono lho, Pak. Pak, diwene sing wedok kon gaene kok dadene 2 wulan.
Mola serong ulang. Oh nggih. Alah weh no kabeh Bu biokno. 6,89 10 kali sing delok Pak. Tak ewangi ngitung. Pat mo Mungkin pun medun liyan Bu Barong. 8 9 setengah 10 11 setengah 12 setengah 13 setengah Melo dalah iki. Boncong kok. Cukup berarti nggih. Pertama gak cukup kok susi cukup. Aku lo tau njajal. Bu, sampean weh sing tukang gendang, Bu. Aja diwani gandru, Bu. Ora tek ku akeh. Oh sik tambah ya. Makasih. Beh. It is marching kok. Oh nggih tracing nggih. Mungkin sana. Oh nggih. Nggih. Nah. Niki. Heeh wajahmu nangis ora dikeki. Karek sakmono ra mok kabeh ning lho apa ta jane? Sing 5.000 dalang. Ayo. Aku sik pira? Mosok Matur nuwun. Nggih, matur nuwun, Bu. Nggih. Kita juga mendoakan Mama Loren sehat, panjang umur, rezeki bisa ketemu lagi, nggih Mama. Makasih. Salut. Tepuk tangan untuk Mama. Kuwi pira wis kok lho pira raya itu duit. Jaluk anakmu. Kok ganjil. Bajan. Kowe roh welinge. Kowe sing domah ra usah dijaluki. Pak ngen ra usah nesu lho Pak sing domah. Wis ananu nesu. Apa aku ora ndek dhuwit ora dijaluki muni ngono. Elek. Dermis cara kuno apa gak dilestarikan nih. Yo. Pak. Yo Pak. Mah berasani ke. Ya jelas. Mbok gawe status ngene story. Dealang. Aku mau ngene ndresek. Lah nyapa? Lah kuwi mbok ngene jelek iki kowe njaluk paruan. Ya. Ngono mau omongne lho. Hei! Lho. Tak kau wepro. Jaranan nyapu to Mas Bro. Ya cekakane lho. Sing kendang sing dandani kendang. Wepruan tukang kendange kaya ngono kuwi. Kewepruan diasing. Keprok. Wah, tukang kendang. Wepruan tukang kendange. Sandalku rusak kuwi kok. Sandalnya sinden lur atos. Aja. Sandalnya sindel mangap, sandalnya sindel. Oh, hey. Cangkemmu cepot Ben suwe karo kendangan. Oh. Jroning sepi tengah wengi. Oi, hey. Alah. Ayo. Oh. Hey. Oh. Ha. Oh, hey. Ha. Oh. Ayah. Odoy. Ayo
manuk ancel galeng. Hah? Pitik keleleken karet. Joget iso kaya ngono. Ayo. Awas dadi serapat. La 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 le la lo le lo la le la lo la lo le lo o ai a Weh remuk sandalku niku. Lah, toh pilih sandalku. Kok ah. Kak. Hei. Ah. Ah, hey. Ah. Hey. Ah. Ah, hey. Ah. Hey. Kak. Kak. Ah. Po. Nyang apa? Ini urung kok sakit loh. Hapiling. Sinilah, hapiling. Rambutan tak cekek, semut tok ning rekut mah. Akhirnya oleh iki. Cuma piok ngono lho. Nggak, Mas. Sik. Duh, Apa? sesuk boleh ndagel aja gawe soalé bojomu. Pelecehan. Sampean kok titen to Mas Bedol iku soalé bojone. Eh. Nggak, Mas.
Sing bareng genter aku. Lah setane wis mulai mlebu. Kok ngerti? Lah iki lho wis muntup-muntup ya. Setan muntup-muntup wis. Kowe bareng. Hah? Cepat. Ora usah. Cepat. Ora tenanan. Jarene kulitane kok merusuh. Kabare iki. Dilamuk Mama Oren. Mama Loren. Ayo cepat. Pembalasan lebih kejam. Iya. Iya jelas galer iki kok. Walik. Lho kowe tak golene sing cilik. Ya cilik lara. Lah timbang iki mekel ayo. Walah. Lho ora usah cepet lho. Cepat. Kowe engko jelas gak diweki susu mbek Mama Loren. Susumu wis gedhi. Cepat, ayo. Setane kadung teko. Ayo coba lonte. Ayo. Ayo, Mas. Lah kowe iki nyapa mblayu? Lah setan iki ngono kuwi to. Wong sik lagi mangap mlayu lho. Geteh. Geteh. Bingung. Aduh. Piye to pret bapakmu kaya ngono iki pret. Enang apa? Ngerteni lho Pak ya. Enang apa? Aja leh ganggu gawe marang jeneng ingsun Pak ya.
Aku dudu gandu wae. Wis apa? Aku sing jaga jorogane gandu wae. Lah jenengmu? Mita. Setane wedok. Jenenge Mita. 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 Oh, Mita. Mita. Oh, iya. Mita. Assalamualaikum. Kowe aja ganggu. Neng kene niate iki bersih. Dusun iki kangge resik. Ora marah kanggo ngregeti. Kowe nek pancen jalma alus tak balekne ning sejatining wujud alus. Kaya to. Tepung terigu. Maksudnya iki lek kowe pancen jalma kasar tak balekne ning acal wujudmu kasar. Kaya to. Watu brecek. Bae, Pak. Piye? Aduh, jancuk. Bae. Iki engko rantek-entek ngono iki. Pak. Ndi gandum? Piye? Aja leh suwet-suwet, Pak ya. Aja leh suwet-suwet, Pak ya. Jaranan suwet mbok ya ben. Pae kah? Piye? Kandhane, Pak ya. Oleh suwet pokoke nek duwite, Pak ya. Lho kowe Jaranan iki dermis. kowe iki jane setan apa koperasi? Kok urusan arep dhuwit. Endu goblok. Goblok salah tangkap. Endu pe. Angkringanmu ki brodol. Nggih. Peh, Ora tau uber. Ya, ora tau uber. Ora uber, Pak. Ora tau uber. Kaya jaranan setane mujiani jam 3. Piye piye? Tantang arek njaba iki dadi tantang arek njaba lho. Ora tau uber. Ora tau uber. Sebabe. Ora nek duwite kok. Wah, ngenyek kowe kae mumbruk kae. Ora tau uber. Ya wis ora tau uber aku tak duwe. Setan kere. Setan bajing aduh. Bangsat kowe. Pak, Nun. Assalamualaikum salam bismillah. Pak, tibake tenan, Pak. Piye? Ning kene gak nek duit belas. Assalamualaikum salam. Bismillahirrahmanirrahim. Sumber kota manusia atas melumangi bumi. Motor apa iki? Bumi kang bertawasna perlu pengen syukur ping langit lan diambah karo menungso kang pinangka dadi patung. Sampeyan sedayanipun. Apa iki? Kenduran apa? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sinten niku? Paket. Paket. Setan roh paket. Setan asu. Setan COD. Beh, tang. Pak, jangan disuntik. Gak ki duit ngutek. Ayo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Beju. Apa? Gak tau ber. Gak tau ber. Assalamualaikum. Kambuhe sing nyebul melaweti. Gak tau ber ada dhewe. Assalamualaikum. Pak, ada Pak. Sing nangis siji, sing nyanyi siji oke. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Paket. Bismillahirrahmanirrahim. Ngene iki dolanan ya dolanan nek wayah balik ya balik aja ngeyel kowe. Kowe setan ra kena diubah menungso, mosok menungso kalah karo dapurmu. Kowe ngene iki Piye apa kuwi maksud iki? Assalamualaikum salam. Pak Woy ora tanggung jawab lho. Jaranane ngantek remuk ndas.
Kuwi aja-aja gawe-gawe dalang. Tak bukane WA-ne dari gawe-gawe. Nah, salah iki lho. Pengen ngerokokan ngengkel. Ngene iki lho. So lek tuwek ya ngene iki tenan. Arep nguyuh ring kok ngene entek. Selamat berjumpa. Monggo wayangan malih nggih. Sindan kang nyanyi burjang e. Sinten sing dereng diulek? Diulek. Ayo si tangka sak lagu gek wis antar. Mah. Kabeh to. Banyuwangen ayo, Banyuwangen rong muni entar ngatek entar. Nah, lek iki babak iki. Tok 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 tok. Iki apa yo? Ben kaya ketoprak lho, Pak. Tok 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 tok. Angel ya pentongane kene. Lah piye jajal kowe iso ora? Duduk. Tang. Iso lek kaya ngono ae. Duduk. Duduk. Angel men tadel. Cangkemmu wis ora gathuk. Tuk. Endang Setyawati. Waduh. Dadi. Yo kene kowe nang kene. Ayo kok. Nggonku mikirke kowe oleh kupingin enggal aku Ayo ke kelawan kowe. Setyawati. Duduk. Wis kondang kaloka yen Prabu Angkling Darma ratu saka Malwapati. Akeh sing padha ngandakne yen aku wis gandrung karo kowe yo kene. Kowe isih lelewo. Kowe arep njaluk bebono apa wae? Kula masakan. Apik kuwi. Sik to aku mari. Jagat iki bebasan mung aku kelawan kowe kang duweni. Sik. Sapa kowe? Aku Angkling Darma. Kowe ora ngerti aku sapa? Lah kowe sapa? Batik Madrim kakange Setyawati. Aja parek-parek Rama. Apa nggih? Menika sinten kene wani-wani mlebet wonten mriki Rama? Kuwi Gusti Prabu Angling Darma. Modar Darma. Angkling Darma. Kene kok wani lumebu ana jroning mono segara kene. Aku wis kadung nanduke rasa tresnanku lan aku wis pamit kelawan wong tuane. Apa kok nunjuk wani karo aku? Hei. Kowe wani karo aku? Angling Darma, ayo yen kowe iso ngilani patiku. Setyawati kena ngopek. Lakon Angkling Darma dilanjut besok malam. Karena penonton tidak memenuhi syarat, timbang aku lara kabeh iki karcisan ra enek sing ndelok dibubarne ganti sesuk. Kowe wani karo Batik Madrim. Batik Madrim ndasmu mocot. Batik Madrim Setyawati adikku Eman Ayu. Terus ngono kuwi. Karo kakange dhewe ora apa-apa. Tangane. Rumah saku kok karo kabeh gelem kok. Pokok gak bayar ya. Kaya ndas kura ngayal. Ayo satu lagu Banyuwangen. Neruske wayangan ya. Ayo Dar. Oh tali kotang. Mbok Jum, kok Mbok Jum. Siapa? Ayo tali kotang. Tali kotang nggih, mantun iki Banyuwangenan nggih. Tali kotang ngedap, Mas. Kok titipnya aku, Mas. Monggo tali kotang. Tali kotangnya wis. Jame iki wis tengah loro. Nggih, mungkin dibarne setengah 09.00 to, Mas lah. Gayane Basuki ya. Bas. Pasar. Kabul dongane lakone kudune tutup. Ah, leres. Nggih.
Nggih enten salah luput kula gojekan, kula nggih nyuwun pangapunten nggih. Nggih sing penting kula namung saged ndongakne masyarakat Temurjo saotaipun saged kapinangkan napa sing dijangka. Amin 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 amin. Nggih, matur nuwun Mas Pentul, Mas Gandu. Panyunan sing dereng dipinangkani mangke dipun pinangkani gara-gara. Eka nggih. Yo saiki mbacutke lakon, Nduk. Ayo Yung tak derekke Yung.